Aduh Rama Ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dada dina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane rina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane suwarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane